salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Anek Ngerti ora. kowe do sepeten kok. Anek ora aku tak mengguri. Iya ora ya ngancani niken. Iya. Ngadeg rek niken. Ning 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 nong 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 nong. Kinudang kudang tansah bisa lelati. Niken salindri. Gede pahit pahit. Gede pahit pahit. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangestune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono Wong kuwi. pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndenge adewe lagi ketemu. Ja, iya wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Nah, saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong Iki request pren. Mami ngono. Donga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum ke sini di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band oh pop. dangdut band Iya, pop. iya Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Oh. Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah Ruh ki basa apa? Iya, kalau kamu roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik, ya Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bacaane kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksudku kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi mm-mm. memeriahkan anu karo dirimu. Yolah wong kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niki kan. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku dik ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ya ra. Lah.
Sapa jenenge sapa? Minah ngono. Sapa? Minah. Minah. Kaya aku di SMS sih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Nah, terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Wah. Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Luar Gimana biasa. menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Bu Budani Dani. iki lek nyangoni iki gak ukuran, terus. Nek mau iki dirasa ngeten Om Iget. Piye? Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot Heeh. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. Nggih. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyi. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak siapa? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin, amin, amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang, Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat itu jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari, Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta, Pak? Oh, saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Sampean padha- Februari cek payu toh? Lu. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. lho. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teng mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya? Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi, ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi Terima kasih. dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya Nduk ya. Ya iso. Iya. Omongane ketoke iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Ayo ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Cuk. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu malam Kamu hari. bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak? Robet Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk temanten berdua. Berdua. Nggih. Ini dia. Dimen buta yang ram bakal Pangkur gitu. masih nangkleng cahya niraka eksi
Amin ngono. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang iki. Nimas Musti Kaning jantong Kanyakang saking Putri saking Ndondoi Kediri. nggih Oh, ndoh. Kediri. salawireng nambang beksa muska cakup Lin linambaran jiwa tama Ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. Ya. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa kodong itu? Ya ora ikhlas apa iki? Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoknya. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa membuat aku bingung. Oh. Keren aku. Lagune apa Nduk niki kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Kata tangi
Nyidam sari ndang gede. Luar biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ya kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Nggih. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembangi. Nah, tembange ku mungkin suarane bae ya iki gawan lahir, Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Ha iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Piye? Statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke,
kurang adol kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani. Syukur yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Rita? Aku kuat minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Masih padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya, sekarang ya Pak. Iya, monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian, Uni Jessica, Bunda. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator iso. Nggo mix siji nang mix. Mbak Dani, ya. Ya. Oke. Pak kabar Abi. Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani piyai sepuh tanggap wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang? Ibu dari Sunda. Kumaha wartosna Ibu? Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape koyo nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Iya. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Bapak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa Pak Dede? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa aja. Iya. Ya santai saja. Akhirnya nganggo O kabeh ya. Iya. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang. Mama Padang.
Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta, bukan di Padang. Alah yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya lambe teleng-ten. 3 tahun. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkatu. Sunda iki Sunda, Bu Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini, Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya. Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya. Terus terang ya, menjadi Perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo sakniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene separeng dawuh? Niki wes lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Shh. Kowe iki aja ngisin-ngisini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau yo cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe lah. Kowe iki dagelan apa modin kok njaluk wajib? Wajib ndonga maksudnya Oh, Pak wajib Igit. ndonga. Nggih. Monggo, seco do meneng. Request lagunipun napa Mbak Dani kesukaan apa? pengen Mbak Niken Mbak Niken. Bokong semok, bokong semok, bokonge niken. Bok. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin, lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Oh, karo ibuke menang anake. Oh, aku iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Nyo nek genteni ketoke. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah mardika kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat Katresnan Sejati. Yo. Boleh sambil goyang.
Sakral Radio. Janji tresna di Luar Sukses biasa. selalu. Terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian juga Ibu. Nggih, monggo-monggo. nggih. Pengen nyanyi enggak? Oh, mboten. Enggak. Oh, nggih. Ya, persiapan. Terima kasih Bapak. Nggih, Nggih, matur ya. nuwun, matur Pelan-pelan nuwun. sandalnya joki jolan. Ayo. Jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong nopo saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Ijeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Dik. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Nah, di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Tuh. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Latang Niken. iki, Om Ikit. Untuk mriki mboten napa-napa Iya. nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ndak Ini entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari. Ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngartos ati. Iya, Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumbi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iya. oh, iso ya. Oke. Ah, Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu. Dulu tuh sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Wow, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Ya.
Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing bisa ditartekke julang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, isa ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuringnya sendirian. Sendiri. nu gerbimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. nu mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nu. Inu tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo iki? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nu loro Mas. Atine lara Jo. Kita bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiangna. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, beda. Jadi bedot sik to. Ora rampung senane Aku bedhek. makplas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah, kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine? Artine ku terikat. Oh, terikat. Dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu ini lho. apa maning Terikat kok setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya. kuwi. Mas. Aduh, Pun telas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Gelo Mas, golek Minah gelo. Pak Mbak Minah nuke lara ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyungune engko banyu masak. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya mau. Iya. Ya pertengahan antarane Ora ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing lutan selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga karo Oke, tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wis lungguh ning kono sing sana. Karo anakmu lanang ya kuwi Jo. Nggih. Rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni iki dalang cilik Jo iki. Nggih. Coba kayak apa? Bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo.
ngarepe. Banterke volume ya. Bajing lancet kas tanah aduh akang abdi lepat narasantati hangkana bajing lancat bajing lancat kasana aduh dia akan abdi lepas narasantati hangkana
biasa. Oke. Ngerti so. Nggih. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Ya. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk niken salindri. Meh persis asline Pak Igit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Igit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda loh. Banyumas kayak negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Iki paringi. Iya, coba. Gelang alit yang Mbak Dani menika. Kagem Kang sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh, dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak Lampung memantau nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Nah, coba ku niken bawa sing jengleng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya? Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Lah, Sini sing gamon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayan Mumpul Zon. Alah. kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suarane gandeng pelam nyangan As, Jo. Alah telat. Kowe iki nampa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Takkan alah wong kowe sing kecepetan. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus nek kowe mumbul yogane muni jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. oke. Dadi genano. Sesuk ki prei. Terus ngene. nyaram yai Semangat. Nusantara Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke dicekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng.
Ngono lho. Nemang iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Duk? Heeh. Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung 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 duduke cekeli. Jreng. Ya, Tuntak dande. endi mau bocahe? Elah gurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen lho Pak Idir. Heeh. Pianyu Plase Pak Idir. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae. Sakmu ini iki kok ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus kene. Tanah indah ku meliaring Sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Melaring. ku meliaring Alah. Lukman isin. Wes entukmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada sahur. kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. oh Itu Husen Adi Hasan. oh sekarang itu ada senggaknya gitu Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas. ku meliaring Karo diluk mikir siter dicedakke lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya nanti. ya taman Sarino Swan Toro
belambangan belambangan ayo Gumelari taman sari Nusantara belambangan belambangan Gumelari taman sari Nusantara belambangan susah seneng yo rotan mojotan wis pirang-pirang jaman turun temurun asing kelakon ake bangun dirapake biru yara sekarang gunung-gunung ira mangke bakosa sawah lan kebunan ira werna mangke soporo mripi aja kangelan yen nyuwun mangke gede suwerira mangke koyo panjerokon rakyat bangun sing mari gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali ora angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he metu he nek metu Siap senggak kowe nyekel mik. iki majulang entuk salam kok Saking jajak yo ono ae. bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Welah. Nggih. Wah, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storyne, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gething Nggih. ketara niku. Lagune gelang alit nggih. He, aja lali yo. Ya, ayo cepon. Dendeng tak yo. Ha he ha, ha he ha.
biasa. Isih do kelingan jule. Iki Banyuwangen pertama biyen garap cakran yo iki, Jo. Ji, Introne sing intro sing ora iki sing lawas. ji. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora kuwi. Bagus sing nyaron iki urung lahir. Ji, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik dulu. Oh iya. Ah, mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Mas ya Mbak Ida karo Mbak Niken lah ya Mbak Ida. Iya, Mbak Ida Lala. Eling-eling sakamana Sabak Wonosobo ya. Ya, Mbak Kayune ayo. Mbak Kayune. Ini karo Mbak Niken Salindri. Oh, aduh. Oh, ambah. Aduh. Alah. Oh, senengane kok mak cange kok iri rezekine wong yo. Baru kowe bopo Mbak Ida yangmu terus cemburu. Mina, izin ya. Ning di wonge. Ning di tak. Wonge ora kuat. Delik. Delik. Oh, alah. Lari. Oh, lari dari kenyataan. Maaf ya, pinjem bebeknya bentar ya. Jangan marah loh. Ya wanana ya. Kene sayang. Wah. Bejo iki pancen ra umum ya, Mas. Kandhani wong bejo iki wis tan kinira. Iya. Arang wong iso demek niken liyane bapake iki arang. Lah kowe bengi iki dadi apa? Kula tak melok grup niku mawon Pak Ibu. Medun nak takoni siji-siji sapa jenenge? Oke. Ben mlebu kamera. Kiko anu kamera ke sini ya. Oke. Ya. Nggo tobo kangen karo kowe jauh suwe. Ini namanya anak-anak maut. Paut kok Yo maut. paut lah cang. Paut kok maut. Oke. Ya. Yang ini namanya siapa? Ayo. Nama. Kansa. Wedok Dek Yanto. Kansa. Kan Mamai Kanza. Kanza. Kalau yang ini Siti. Bodoni aku wong jenenge. Tenan ora Siti? Latifah. Wah. Siti Latifah kok. Aku agak pemuni Siti Latifah soalnya jenenge ning BRI kuwi. Ya apa lah. Anggota Pak Ige. Anggota Bang Mekar. Mboten BRI. termasuk anggota manajemen ya. Manajemen kok manajemen. Manajemen. Yang ini. Kayak guyu sik. Maksudnya jenengan ngendika dhewe terus di kamera biak ngono ya. Mina. Oh. Minah Aidin bal Pak Idin. Ki Minal. Iya. Ki pirang tahun Jo kowe mbiyen sambung karo Minah iki? Niki ya pendak dina tok Pak Idin. Bapake ra setuju. Lek kowe ngono terus entuk ngono kungku piye ngono. Mongko wetone jane cocok ya. Walah anu tur hitungane pasarane mboten cocok. Kok ora cocok. Soale padha nggawa. Pak. Nggawa apa? Iya wis nggawa dhewe-dhewe. Oh, Mas. Kalau yang ini yang bantik ini ya kayak Mbak. Suarane kok nadane pelok Pak Igit. Sutina. Ini yang ini. Marti. Aduh, kok Warti kok koyo ledek tayupi Warti. Sing niki. Puji. Oh, iki ya pelok padha ae. Oh, nggih pelok. Ki jek siji ki. Niki. Ora apa-apa lho, kok nek aku kok ora melok mbok takoki nek ngono. Sinten niki? Amplope cairno ora. Bu Mimin amplope, Bu. Mas iki sing nggawa amplop Lah niki wau ngendikane ngono. Ini Mbak siapa ini?
Mumun. Oh, alah ya Allah. Mumun Pak Igit, ndek ben anggere roh mumun cah cilik-cilik pitipine pateni. Do keweden ya. Do keweden kan. Kok anggap aku pocong lho. Ora, Mbak Mumun sehat dan semuanya sehat selalu ya. Amin. Oke, ya. Nama-nama yang sudah disebutkan tolong untuk langsung ke panitia ya. Mengapa? Panitia pusat. Alah jebule penak ning kene Pak Igit. Lah kowe arep delok piye? Ora.